Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in kana wal mutawali li amrihi kana ma yalzamu wa aula bihi. Fa in kana lamun ono sapa huwa ai tajir wong kang dagang iku al mutawali kang nguasani li amri marang urusane at tajir kabeh ya wong kang dagang. Nah nek kapan sing didagang sing dijual belikan iku sing nata dheweke kana mongko ono ma apa tugas-tugas yulzimu kang netepaken sapa at-tajir rujukno tajir kabeh ya netepno ulamao ing pelayan-pelayane tajir wa iku tawiyo ma aulaiku luih utomo bi kelaman at-tajir wong nalikane dagang to dheweke sing nguasani perdagangane la iku sing harus ditata pelayan-pelayane soale sukses gawe perdagangan iku pacare pegawe-pegawene. Pegawai ini ditoto, jangan nanti orang pegawai sing bujuan, nyolongan, gendonan. Iku nek kepengen perdagangan saman besok sukses, nek saman di pegawai pirang-pirang toto pegawai ini. Dari pegawai ku iso ndadekno suksese utawa gagale perdagangan sampean. Misalnya akeh lho roto-roto, usaha-usaha nok Jakarta iku murat marit gara-gara pegawai ini gak kena dipercaya. Rungono iku undang-undang agama lho, persane Quran hadis lho. Wayastari lantuku al artol wasonjat wah kikal menertawut mu'abbarotin. Wayastari lantuku sopo at-tajir ya. Al-artol iki gak ana cara jawane ya. Cara jawane liter-liter. Pirang-pirang liter diwari liter artol. Wasonjat lan ukuran-ukuran wal mikyal padha wae anane. Wal mikyal lan tatanan-tatanan wayastari minasikoti songko wong kang kena dipercaya mu'abbaraten haliden tetepno sampeyan nek besok dagang mergawe nek tuku lho sing gak padha kudu ditata iki sak kilo iki rong kilo lho iki sak ton iki rong ton ditata diomongno diceritakno aja nganti ukurane gak jelas aja nganti literane gak jelas ndadekno geger gendroyono. Iki urusane ning pabrik lho, kaya kene pabrik saiki kirim rene Sumatera kelem pisan.
Tapi panjene wong kelem ya ilang lho. Kapale pondok kelem nang gone lori Jakarta. Lah ngene aku ditakoni piro sing dimot kapale pondok sing kelem 9 ton. Sangang ton dadakan kliru. Nggih. Lah niku lho kasarane begitulah itu 90 ton. Waya trukul madhali sil anti indal bayi ilan ninggal no sopo atajir al madhali ngelem-ngelem li sil ahmarin dagangane indal bayi nalikane dodol sampean besok nalikane dodol jopisan bisa ngelem-ngelem barangnya sampai keterlaluan. Wih paling bagus, paling apik, pleketes badal paling elek. Awas wih parasuk penipuan. Kaya ngono ngelem-ngelem dodolane gak sesuai dengan kenyataane. Ibabe bab jual beli, bab dagangan. Ojo, ojo temenan. Larot-larot ngene iki wong wedok ya. Sing ngelem-ngelem dagangannya keterlaluan gak sesuai dengan kenyataan. Wadram lan ngolok-ngolok atau maidu-maidu kena ngolok-ngolok laha maring sil'ah. Indasiro nalikani tuku. Kita ini nalikani san tuku kula ojo nemen ngolok-ngolok no barang sing saman tuku barang iki elek. Paling ini ojo, ngono gak duwe toto kromo. Yo sing jujur nalikane jual beli. Ojo sampai ngelem-ngelem ketaruan ketelan nalikane tuku, ngolok-ngolok ketelan nalikane keliru yo. Ngelem-ngelem nalikane dodol, ngolok-ngolok nalikane tuku. Iku larangan agomo. Walayak takit al-hissa wal-hubna. Mutafakitan li mi'yari walayak takit ojo nganti mantep sopo tajir ya sopo ngkang dagang mantep al-ghisya wal-ghubna maknane podo ya al-ghisya ing opo wal-ghubna maknane podo gak dirubah malah repot. Kerugian-kerugian ya. Mutafakidan limi iyarihi. Mutafakidan hale meliti limi iyari maring ukurane man. Ukurane tajir bae. Jonganti lo. Gak sesuai dengan tatanane saya ngonimbulno penipuan-penipuan ring barang sing didol. Lah kaya apa ngomongi sing didol jarine sak kintal setengah padahal mek sak kintal 40 kilo. Iki temenan dititeni kanggo pedagang-pedagang. Ho Ivan Hale kuatir minuksoni sona hati wa mata kiri so kurangi sona hati makna murab dia sunjati ukuran-ukurane sunjati ukuran-ukurane sakjane rujuke angel cah balik noreng tajir ya wa mata kiri yang abot-abote sakjane ya gak tajir tapi yang tajir bae sik gampang kuatir menang kurang kuatir nang gak sesuai sampai dhewe ngomong gak terang-terangan mbujuki wong sing ape tuku wis bingung iku ada pusona sonae adabus so'ihi istiqmalu nasihat utai toto kromone
aso'e maknum urus yang paling benak so'e hiwopoda isti'malun nasihat wal izidiyat fil judah wakillatul makli wa fa'il maknum saiki angel saya muria dimaknani artine disik isti'malun nasihat nggunakno pitutur-pitutur niku gampangane temenan nek sampean dagangan pitutur-piture para kiai dipraktekno wali sidiat lan nemen-nemeni fil juta ing dalem loman sing loman ja aja medit wakil latul matel lan sidike ngendi-ngendi wafa fauladi lan nulayani lan netepi janji netepi janji watar kutaadi lan ninggalo taadi podo kaya ngendi-ngendi fil ujroti ing dalam bayaran. Wes nek mbayari aja ngendi-ngendi, ya apik. Ane ngono sing enak soe dimaknani apa? 22 dolane. 20. Ilang jah dolane teruse. Nok ndi iki? Adaan ilang teruse. Oh, kifik konangan. Nomor rolikur ya, terus telulikur. Wes, konangan. Hilang ya. Tadi balik mana? Ada busoihi. Dimana nih apa enak esoihi ya? Gak ada makna sing pas ngono. Gak ada mana coba rujuknya yang dipaksa pedagang ngono bae yo makna sing paling penak paling parek di mana nih liya-liya malah membingungkan timbang membingungkan tinggal ae gak usah diterusno terus e ada pul akli utawi tata kramane mangan iya to Pak ya wis gak ngurusi perdagangan membingungkan gak karuan. Saiki sing paling enak apa ya? Mangan, wetenge lesu kabeh bocah sakmene kae lanange wedoke. Mangan iku ana tata kramane lho. Bukan kok salat tok. Bukan kok poso tok sing ana tata kramane, tapi mangan uga ana tata kramane. Padahal diterang nono dawe sempurnane agama samun kenoto toto kromo ini ampe mangan kaya apa cah pertama ghuslul yadaini masuh tangan loro ijik disik ya nek mangan ayo wedok terak gak dipuluk ijik disik cik rah tangane resik kudu disiap no ijik nalikane ampe mangan dalile kabeh lengkap lho iki nek kitab Ihya. Qabla ta'am sadurunge mangan. Dadi sadurunge mangan ijik sik ya, tangane cek resik baru mangan dimplok ring cangkeme. Tapi ana mene ijik wa ba'daulan sause ta'am. Sause mangan ya ijik lho cah, cek ambune tangane gak amis. Mergo mari mangan gak ijik. Durung mangan ijik, mari mangan ijik. Iki tata kramane mangan. Tapi sing paling aja lali wa tasmiyah lan maca bismillahirrahmanirrahim. Nek ampe mangan cayo aja lali maca bismillahirrahmanirrahim baru dimplok. Terusno bismillah iku
nalikane ngemplok sing kawitan tok gak kok tiap ngemplok bismillah, tiap ngemplok bismillah ya gak leren-leren. Termasuk tata kramane mangan maneh wal aklu lan mangan bilyamine nganggo tangan tengen. Nek mangan aja kaya Amerika tangan kiwa. Nek mangan tangan tengen sing gawe muluk. Senajan sendok gawe nyendok ya tangan tengen aja tangan kiwa. Lah sing dipuluk endi? Wa mimma lan sanga panganan-panganan. Yali kang nyandinge apa mahi ing wong-wong berarti al-akil ya wong wae. Sing dipuluk sing parek teko nggone sampeyan nek kapan wadahan apa gedhe ngono lho kaya ambeng ngene kok sampe kudu muluk ana ngarepe aja ana kono. Aja gayo-gayo. Lah iki sing paling kudu dititani maneh nalikane sampean disuguhi. Nek omahe bose sampean pirang-pirang piring sing dipangan nek piring sing parek, aja piring sing gayo-gayo adoh gak oleh lho. Pareke apa onde-onde yang dipangan onde-onde ini. Lah iki maneh wayu saghirul luqma lan nyilekaken sapa wong. Nyilekaken wa al-luqma ing puluhan. Puluhane cilik-cilik ya gede-gede cah nek muluk cilik lho. Aja nganut Arab cah. Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek muluk driji loro. Kadang-kadang driji telu. Mergo sing dipangan kurma. Sampean driji limo cah nek mangan, sampean mangan sego kok. Mane sego lembut pisan gak sendokan. Akeh lho tata krama sing gak padha antarane nok Mekah karo nok Indonesia, termasuk puluhan nok kono mangan kurma kene mangan sego. Puluhane ora padha. Wa ijadatul madhi lan nglembutaken madhi, pamahan dipamahi lho. Apa madhi? Nek mamah sik dilembutno ya baru dilek. Cah mangan jagung gorengan durung lewut dilek krokok-krokok sampean. Dilembutno ya nganggo untune. Lah iki repote nek wong gak ndek untu kaya apa tukokna kaya aku, tuku untu. Wis gak usah sing larang-larang supaya cek iso mangan maneh. Ini untune untu gantian ya. Lho, ora. Untune gantian, nek gak diganti gak iso mamah sing lembut. Gayane kaya wis kaya sek Joko. Padahal untune gantian. Sampeyan yang ngono nek ana untu sing pecah apa ditambalno. Nek mangan cek iso sempurna. Ayo sapa sing untune keruak? Goblok tambalno. Wakil latun nazar ila wujuhil hadirin. Lam sithike ngawasi. Sithik ngawasi ila wujuhil hadirin maring raine wong kang padha teka kabeh. Nek mangan bareng karo wong akeh aja mandeng bareng kancane, sung kancasan pandeng aja mandeng panganane bae, aja mandeng raine kancane. Iki arane gak duwe tata krama. Kaman walayak kul ojo mangan sapa wong. Ojo mangan sapa mutakian hari leyeh-leyeh. Mangan ta, mangan sego lembut bisa mbek leyeh-leyeh ojo. Lungguh ya nek mangan, ojo leyeh-leyeh gak apik. Senajan sendepel cagak ya gak apik. Walayak kul ojo mangan sapa wong. Ojo mangan fauqa sipak sak ndure wareg. Lho, nek kapan sampean wareg aja mangan. Lho. Lah mangan iku sing apik nalikane kapan? Indal juin nalikane lesu. Lho. Iki mesti ana tambahane ta gak usah dibakar. Nek wetenge lesu baru mangan. Nek wareg aja mangan. Mundak kuwareken garai dadi penyakit kencing manis.
Kencing manis gara-gara kakean mangan enak, dadi ini kencing manis. Nek warek leren, nek luwe enak no kancane. Wayak tadhir idza syabi'ah, wayak tadhir lan njaluko sepuro sapa wong. Njaluk sepuro gak gelem dijak mangan, sepunten nggih kula mboten tumut nedo. Iza sapi analikane warek sapa won. Nek wetenge warek, lho aja gelem dijak mangan. Mundak apa? Mundak kena penyakit kencing manis. Hatta layuh jil saengga ora ngisik-ngisikna wong adhaifa ing tamu. Kadang-kadang lho kaya apa cah wong tamune sik kepeman kene leren muga warek. Piye bisane nek mangan bebarengan aja nganti kancane isin-isini mergo sampean. Auman utawa wong bi kaiku kelawan manha jatun utahe kebutuhan-kebutuhan. Wong sing wetenge lesu lho gara-gara sawan mangan mek 30-an kono melok leren. Akibate wetenge lara. Dadi kudu ditata nalikane mangan iku aja nganti kuarken, aja nganti kurang warek. Nonton mangan ini arane toto kromo. Wayakul min jawani bil kisoh kosah. Wayakulan mangano sapa wong. Mangano sapa wong min jawani bil kosah. Sengo pinggir-pinggire piring. Piring wadah mangan piring. Dadi mangane aja liwat tengah-tengahe piring sing pinggir-pinggir sing dipuluk lah pinggir-pinggir ngene. Iku dia tata krama, tapi gak kos ah, gak mano piring sing paling nemen apa? Ambeng. Oh, sakmene. Nek mangan ambeng sing nok pinggir-pinggir ya aja nok tengah-tengah dipuluk ngene, memalukan. Ayo pirang-pirang bocah pitu mangan ambeng siji, sing nok ngarepe-ngarepe sing dipuluk dimplok, tengah-tengahe kari-kari. Walayakul ojo mangan sapa wong min zarwatiha songko apa cah zarwah iku tengah-tengahe napa ya tengah-tengahe kosah mah tapi yang ngono mangane teko pinggire ojo mangan tok tengah-tengahe nalikane iki ambeng teko pinggir ya mangane aja tengah-tengah dipuluk gak tata krama. Wayal ak al asobe ba'dal farog. Wayal ak lan ngletono sapa wong di ngleti. Al asobe pir-pir drijine dikleti yo ba'dal farog sakwise mangan, sakwise rampung mangan. Sakwise rampung mari-mari mangan. Lho drijine dikeleti driji maru gak ijik supaya apa vitamin paling akeh iku sing nempel nang driji. Ane saman mari mangan langsung ijik vitamine katut dibuak. Iku undang-undang kesehatan lho ya. Kadang nek saman mangan gak sendokan. Soale Kanjeng Nabi gak tau mangan sendokan. Saman mangan sendokan berarti bid'ah. Gak manut ajaran ini kanjeng Nabi. Delok ana ta hadis sing rano kanjeng Nabi mangan sendokan gak tau. Kanjeng Nabi mangan gak kaya aku lu tangane ngeten. Nek mari dikeleti sitok-sitok. Iso ya. Sampean sendok sing dikeleti sendoke. Wis ditata kabeh mangan ya sampe kaya nata drijine mau. Wis. Wa yahmadillah lan matur kasuwun sapa Allah ing Gusti Allah. Nek mari mangan maca alhamdulillah. Iso ja. Iso harus iso. Walayal qur al mauta. Aja eling wong al mauta ing mati. Aja eling mati lho indal akhirin nalikane mangan. Lho yo tengah-tengah mangan eling mati. Ya mari yang gletak sampean. Aja ojo nganti eling mati nalikane sampean tengah-tengah mangan. Eling mati sing paling apik nalikane sholat, nalikane zikir. Nek mangan aja eling mati. Eling apa? Eling urip.
ering sehat. Begitulah gampangane. Jadi Allah yang hos alal hadirin supaya ora apa cah sereten wae. Sereten sapa wong? Sapa man? Alal hadirin ing atase wong kang teko-teko kabeh. Wah nek sampean tengah-tengah eling mati kesereten ya. Klokok-klokok mergo eling mati. Wes iku tata kramane mangan diterangno nek Quran hadis diprotes nek ngene iki. Terus ada pusur piuta iki tata kramane ngombe. Lho, ngombe kudu dhe tata krama lho, aja ceglak cegok sak geleme dhewe. Yang duru fi inaihi ningalono sapa wong? Wong kang ngombe lho. Ningalono sapa wong fi inaihi ing dalam wadahe surbu. Delok dhisik ngombe ku wadahe apa? Wadah gelas, gelasnya resik ta nek diseni. Ngombe ku resik ta nang kotor diombe ceglak ceglok. Ngombe diseleksi dhisik. Nyeleksi nih koblah surbi sadurunge ngombe nih wong. Sadurunge ngombe didelok dhisik banyune wadahe wis resik ta banyune apa ngono banyune kotor. Diteni temenan. Sisi menok pondok kare mentek cur ngono lho tandae krocok-krocok. Sing nang jero wis dijogo ya dipetek iku. Kesehatane kebersihane kene nugasno bahkan tuku alate kanggo njogo supaya banyu sing sawan ombe iku wis bersih. Lan iki padha mbek banyu mateng, soalnya mlebu ning gone mesin sing ditata. Wa yusami lan maca bismillah sapa wong. Allah ing Gusti Allah, kenek bare nyebuta sira Allah ya kenek. Ta'ala qoblau sadurunge surbu. Sadurunge ngombe kudu maca bismillahirrahmanirrahim baru ngombe ceglok. Wa yahmat lan maca alhamdulillah sapa wong maca alhamdulillah ing Allah kene maneh muji wong ing Allah kene mbak tau sause surbu nek mari ngombe maca alhamdulillah. Iya, wis lah gak mencolot ya. Tepak ya. Benar mencolot kondo lho. Gak patek katok moto ni. Wayamussahu masson. Wayamussahu lan nyecep wong hu ing syurbu. Masson kelawan nyecep temenan. Nek ngombe cerep ngono. Aja setengah-setengah mundak watuk engko. Dan nyecepe ditoto, tempel lo gelas yang nak cawe disedot. Kena nyecep, kena nyedot, nyedoto sirahu ing surbu ya kena. Walaya ibahu abban, lan ojo. Makna murote sing paling penak nang potasang ini. Walaya ibahu abban, lan ojo. Gak nemu cara Jawa ini saiki sing paling penak. Wis makna murut bae. Ngelek sapa wong ho ing surbu aban kelawan ngelek temenan. Wis dimane ngelek. Nek ngombe aja kok cegluk aja. Nek iso cerep iso. Ditata. Soale kuwatir apa tacane ngombe cegluk bahayane. Banyu itu mlebu ring paru-paru. Nek gorokan sampean iki jejeran. Ana sing ring paru-paru, ana sing ring usus. Panganan-panganan mlebune ring usus. Ambekan mlebune ring paru-paru. Waduh bahaya nek sampean ngombe mlebu ring paru-paru, bujat paru-parune. Gelis mati sampean. Moko ngombe gluk alon-alon. Dicerep ya, cerep. Waya tanafasan ambekano sapa wong. Ambekano sapa wong, fi surbi dalam ngombene wong. Salah samping telu. Ayo diteni nek ngombe, ping telu, sak gelas, serup.
dilek, mari cerup dilek mana. Ojo langsung ceglok ceglok tapi cerep cerep. Carane kaya apa? Ditoto dhewe soalnya ngombe iku nek mleburing paru-paru ndadi ana saman gelis buangko. Hati-hati aja sampe ngombe mleburing paru-paru, bolongane paru-paru karo bolongane renggone weteng iku padha jejeran, gak iso dibedakno. Ikulah gampangane. Waya tanafas fi surbi salasan wis ya. Ambekan wong ing dalem ngombene wong ping telu. Waya tabi'u bitahmid lan ngruntutno wong hu ing surbu. Ngruntutno wong hu ing ngombe surbu bitahmid lan maca alhamdulillah. Nek mari ngombe cah aja lali lho maca alhamdulillah. Nek wis mari nek durung ngombe ape ngombe maca bismillahirrahmanirrahim ceglok ceglok ceklone mari maca alhamdulillahirabbil alamin iku tata kramane ngombe wa bitasmiyah wala syarab ko iman wa apa maknane gampangane oh yaridu bitasmiyah. Iki angel cah apa itu? Wayari itu bitasmiyah. Lan maknane apa cah? Ngene iki lho sing gawe angel-angel. Wayari itu lan nglakonana sapa wong ing ngombe nyarti nekani bitasmiyah kelan maca bismillahirrahmanirrahim. Lho, temenan nek mari ngombe maca alhamdulillahirabbil alamin, nek kapan mulai ngombe maca bismillahirrahmanirrahim. Lak penak ta? Penak yo. Wala yasrob iki ditani lanang-lanang melanggar kabeh termasuk wedok. Apa? Ngombe ngadeg dadakan wala yasrob aja ngombe sapa saka iman hale ngadeg. Katanya nak ngarpe nggon ngombe ni kayak apa cah? Kayak jangka. Nek ngombe lunggo. Tapi orang alatnya ngombe dicancang. Nek dicancang hilang. Mari harus ngadeg kan ini kalau cah melanggar. Jadi nggo cingkir dewi ta. Nggo gelas dewi. Nek ngombe ku toto koromane lunggo. Rototo cawe dok nek ngombe ngadeg. Lanang tambah nemen. Iya tak? Iyo. Wayunawil mangkana ala yamini lan ngelungono sapa wong. Ngelungono wong man ing wong. Kana ka ono man iku ala yamini ono sisih tengene wong, man mbek wong lho ya. Wis, ing kana lamun ono iku ma'ahu sartane wong. Wiru sapa liyane wong. Wong titik loro ya. Nek sampean jejer-jejer nok njero bebarengan ngombe nok kondangan. Nek sama mari ngombe serah nok tengene gentenan, mlayu menengen, aja mlayu mengiwo. Iku angel ngene iki mau. Nyerahno wadahe ngombe diserahno menengen, aja mengiwo. Bahkan Kanjeng Nabi langsung praktek Kanjeng Nabi biyen dipisoi wong sing nyerahno lho wadahe mengiwo. Iku jaman Kanjeng Nabi, saiki ngombene jejer-jejer kok gak gentenan. Ada pur rajul tae tata kramane wong lanang. Lanang lho iki calon-lanang rungokno. Ira kana ira arada nalikane ngarepaken rajul anikahe rabi. Calon-lanang nek sampean kepengin rabi, rungokno tata kramane. Aja rubah rabi. Gak duwe tata krama. Nek sama nape rabi cah wis lulus S3 nang Pondok Sunan Derajat. Lho kepengin rabi. Sopo cah sing disir? Ayo sing ayu, sing ganteng aja. Sing disir ya tlubu. Nyupriya sapa rajul adinae wong kang kuat agamane. Wong kang pinter agamane. Nek golek bojo wedok-wedok golek calana sing pinter agama wis lulusan S3. Lanang-lanang nek rabi golek cawedok sing pinter agama. Siji ya sing pinter. Nomor loro.
sumambak dawuh mau kare-kare sakwise din sakwise sing pinter agamane ndolek al jamal nek wedok gantenge nek lanang ayune lanang rungokno ndolek bojo ndolek sing ayu ya wedok rungokno ndolek bojo ndolek sing ganteng wah sakno sing elek lah gak payu ya sakno jangko lak payu dhewe alon-alon wis ndolek sing ganteng rupane sing ayu rupane soalnya apa to cak nikmat paling gede no alam dunia iki gak nunggu nek nikmate wong jejodohan sing iring-iringan turu sak bojone nalikane sore sampai esok wayem ngono niku lanange wedok nek kamar karo mek rangkul-rangkulan ambung-ambungan cocok iki sapa sampean nang dolek bojo sing ganteng ya aja sing elek saleh kapok sing elek juga payu rasakno nomor walmalan duwike wedok-wedok iki ya nek ndolek bojo ndolek sing sugih dhuwit ndolek sing pinter mergawe gak ana mlarat mung dadi bojone wong kere gak ndek apa-apa aja kapok katik kere cek mergawe melo miyang melo jaring sak karepe ndolek sing sugih dhuwit loro nah nomor in aradahu lamun ngarepno sapa wong ku ing nikah nek sampean ngarepno nikah ya kudu ndolek sing ganteng rupane ndolek sing akeh duwike kru kita ni jadi lalekno wala yusyarit alama yaktihi wala yusyarit alama yaktihi aja nganti yusyarit apa cah makna yusyarit sing paling penak jangan nganti wis makna netepi wae ya netepi sapa wong alama ing atase kok gak penak ya netepi apa netepi susah ya sapa wong alama ing atase kelakuan-kelakuan ya rabi yakti kang nglakoni wong hi ing mah aja nganti rabi wedok-wedok susah pirang-pirang taun muga bojone elek kereng pisan ngamplengan lanang-lanang diteni wis wala yudmiru lan aja nganti nyimpen sapa wong ing ma mau aja nganti dirahasiakno lho cah wedok-wedok nalikane bojo sampean kereng wis lapor polisi bojo kula kereng ngamplengan wis kula njaluk pegat mawon gak apa-apa oleh lho wedok njaluk pegat nek kira-kira gak pegatan dadi neraka panggonane. Gimana? Wala yaktub aja nganti ngelamar sapa wong, ngelamar pacaran. Ngelamar sapa wong ala khidbati akhi ngatasé lamarané kancane wong. Lah ya cawe pacare kancane dilamar aja yo. Lanang-lanang nek bocah wedok duwe pacar aja di ayo sakno cang kumundak pisah mbek pacare ndolek sing durung duwe pacar wedok-wedok ngono ya nek ampe lagi calon bojo sampean kudu aja nganti wis duwe pacar sakno pacare nangis cang kelongkongan gak tangi-tangi telung dino telung bengi kok pacare sampean pek wala ya'dan fi imlaki ursi mimma yubaitu mirrobi wajri wala ya'dan ojo nganti ngidini sapa wong ojo nganti ngidini sapa wong ala imlaki ing atase biyen saiki gak ono ing atase pira-pira wis makna asli ya kawula-kawulane wong imlak wong kang den miliki ane kene sapa ya ring anak turune wa ursi lan kemantenane wong bima kelawan barang
yuba itu kang ngedono pemahu engwong yuba itu kang ngedono mahu engwong mirobi songo pangerane wong wes ojo pisan-pisan dolek bojo sing iso ndaten adoh karo Gusti Allah. Lah mergo apa cah lah bojone nakal yo. Bojo dadi pelacur pisan otuban lho nang wedok-wedok sampean rabi mari tinggal mondok lunga bojone digondol sapa demenane. Ojo ndolek bojo sing ngono yo lanang wedok. Ndolek bojo kudu sing lho saiyek saeka praya. Aja ndelik bojo sing sok mbeling demenan karo tangga, ngundhak dadi mala petaka. Waizri lan ngino-ngino. Ngino-ngino sapa? Bimaisa itu mirobi, hi ing robi. Waizri lan ngino-ngino sapa? Sapa iso? Ka ana rujuke cah. Wong nggih. Ihi ing robihi. Wes wong sing gak cocok iso agama ngina-ngina undang-undang agama aja dipek bojomu ndak dadi mala petaka. Walanya jelis aja nganti lungguh sapa wong. Fi khalwatihi ing dalem khalwat iku maknane nyepi ta, tapi nek kene maknane khalwati iku fi khalwati ing dalem piye jane maknane wong mbek bojone fi khalwati ing dalem pang piye kamare kurang enak nyepine kurang enak fi khalwati ing dalem kamare wong nopo cah gak bingungi pindhon dalem kamare wong khalwat ku nyepi haisu yaro sekirane ningali ghairu sapa liyane wong hormatahu ing makna apa hormat sing paling penake hormatahu ing makna murade ya panca indrane wong ngono wae ing kamulyanane wong kenek panca indra wong lajeng nganti lungguh cah nok kamar sing katok wong akeh ya la kamare bolong kabeh. Saman tengok-tengok sak bojone nang jero kamar diincengi wong akeh lho. Aja. Dadi nek lungguh karo bojone kudu nang panggonan sing sepi dikancingi lawange aja nganti katok kanca-kancane. Mundhak dadi mala petaka. Iso ta? Wis. Wala yukup biluha. Aja nganti ngambung wong gak ing ing sapa gak ana rujuke ta imroati digawe ya ha ing imroati ing bojone baina ahli ana antarane keluargane wong eling-eling lanang-lanang aja nganti sampean duwe bojo ge anyarane diambung nang ngarepe adikne ngarepe kakakne ngarepe mbokne aja ambung-ambungan kudu njero kamar lawang dikancingi. Aja nganti ambung-ambungan karo bojone nek teng andalan. Ki tontonan gak karu-karuan, iki gak duwe tata krama. Wa idza khala fi su'ali wa yabda'uha. Lan dhisikno sapa ha ing imraati rujuk imraah wae ya. Ha ing imraati gak ana rujuke nandu tulis jopone. Idza khala fisuari bila kola nalikane sempat sapa wong wae persepen fisuarihi ing dalam pitakon-pitakane wong lho nalikane ana urusan-urusan takon-takonan sak piturute bojone diutamakan didhisikno nek ana takon wong limo lho bojone dak antarane bojo dhisikno kon njaluk apa dik. Nek ana wong limo njaluk lanang-lanang, bojone diantarane dhisikno bojone, njaluk apa dik? Njaluk sego. Apa? Njaluk tumpeng didhisikno.
lanang wedok ya ngono ya, nek ana kanca-kancane njaluk-njaluk apa-apa, lho bojone didhisikno. Njaluk apa bojoku mau? Njaluk undhe-undhe didhisikno. Walayakunu safiru kadzaban. Walayakun aja nganti ana safiru kadzaban sapa piye enake ya? Safir itu maknanya macam-macam. Sopo wis kongkonan-kongkonan ini wong ya. Kata apa ini? Penipu. Jangan di loca sama di kongkonan-kongkonan. Urusan mbak bojo ini dadaan kongkonan ini bujuan. Dati molo petoko dati ini gak karu-karuan. Walal muhbir lahu namaman. Ojo nganti al muhbir kang nyeritani lahu maring wong. Ojo nganti lho sing nyeritani ring nyeritani sampean ku namaman adu-adu. Jo sampe sampe seneng hubungan cerita-ceritonan apa maneh lho dikandani sing ngandani tukang adu-adu buyar. Didumbe sampe bojo sampean jarene. Bojone jujur-jujur turun jero kamar jare turun jedinge tangga ana-ana bae. Iku ana tukang adu-adu aja dikancani cahya wedok-wedok. Nek ana sampeyan akeh ana tukang adu-adu inggirno wae iku nggare malapetaka. Bal min khosotia. Barik sangka wong khusus-khususe. Wong khusus-khususe rapa ya imroati mau lho. Dadi nek iso sing nyeritani wong-wong khusus, aja sing tukang adu-adu mulak dadi mala petaka. Iso ta? Iso lho, hati-hati. Wayas alhu andainiha. Wa muadzabati ala salatia. Wayas al lantakono sapa wong. Keliru cah ya. Wayas alha aja huha dirubah. Takono sapa wong wa berarti zaujun ha ing zaujah. Ha ing imro'ah kene. Lanang-lanang sampean kudu selalu nakoni bojo sampean. Andainia kene, andinia ya kene. Andinia sangga agamane zaujah. Nek din agama dain utang. Tentang agama ini, piye mau wis sembahyang asar tadi durung, wis saiki nang sembahyang. Piye wis apal kulhu ta durung diulangi. Wong lanang wajib nakoni bojone tentang agama ini bojone. Itulah kampanye. Wa muadzabati oleh netepi zaujah. Rujuk nang jaba tulis ala salat yang ate salate zaujah lanang-lanang. Bojone ditakoni ya wis sembayang tadi durung ngono nang sembayang. Itu tugasnya bocah lanang nek ndek bojo nakoni bojone tentang salate. Wa muraati ali siami lan oleh ngrekso zaujah kabeh ya. Li siami mare posone zaujah. Apa maneh wulan poso Ramadan ini takoni ya wong lanang-lanang Tuban, Bojonegoro, bojone takoni wis poso ta bojone. Aja nganti bojone gak poso sing tau jawab sing lanang, dijawabne head. Gak oleh poso. Sing lanang sing jaga aja nganti bojone gak poso, apa meneh gak salat limang waktu. Wa'an wanadzo Fatiha. Wa'an khayaniha, ngono ta sa? Wanadzo Fatiha, wis maknane padha wae cah. Sanggo bebersih-bebersihe zaujah. Makoni wis resik ta? Wis adus ta? Wis diumbah ta pakeane? Tugase lanang takon wong wedok, wong wedok. Gak urusan pakeane tok sampe urusan-urusan awake. Terusé maneh wa husni al-fadhiya lan bagusé kata-katane zaujah.
Dieling-eling cayo, wedok-wedok nek ngomong ring bojone sing ampek bahasane basa. Jongane besok sama di bojo, mbek bojone gak basa. Kon-kon ana bae. Waku wekihalan eleke Al-Fatihah. Aja pisan-pisan nggih kata-kata sing elek gak basa ngomong ring bojone. Iku gak duwe tata krama. Waluzumi baiti alamat tapi omae zaujah. Wedok-wedok nek sama wis laki wis nek njero omah aja metu-metu. Aja nganti bojone lunga ring pasar sampean metu ring gone segara kidul ana bae. Wis sing nek njero omah cek rukun saiyek sae kopraya kejejodohan kanggo sampe triliunan taun wis ana swarga. Wa birrialan oleh mbagusi zaujah. Oleh mbagusi zaujah biwalidaya marang wong tuwa loro ne zaujah. Ditakoni, kono serukun tambah pakmu, mbek mbokmu. Kono serukun tambah bapakku, mbek ibuku. Cek rukun kabeh lho, bojone karo pak ne mbokne lan karo mertuane lanang wedoke. Cek rukun kabeh. Lah rukun ngene ditata lho, Cak. Sing nata sapa sampeyan lanang-lanang iku? Bagian nata. Wa talatof qoblal aktif. Wa talatos qoblal aktifin nadzur ilaiha. Waya talatof lan gawe welas asih sapa wong. Welas asih sapa wong, ramah tamah nek sapa wong. Qoblal akdi sadurunge akad. Finadur ing dalam ningali ilaya maring zaujah. Nek sama nape akad nikah lanang-lanang, ojo percaya pak ne mbokne delok dhisik rupane. Ayu tah calon kungunang elek. Sing welas asih nalikane ningali calon bojone aja kereng-kereng. Iku lho, ditonton dhisik lanang-lanang nek ape rabi, ape laki, ape rabi. Ditoto wis cocok tak iki calon bojo kowe iki, sing ramah tamah karo calon bojone. Wis. Wa ba'dahu. Bima yupalli wa bil kalamil jamili. Wabak tahu lan sakwuse akad mima songo kelakuan yubalihu kang bisa nyempurna nono be ya apa maha ing zaujah. Nek mari akad nikah ca ngomong sing sempurna ring bojone lho. Usih wedok-wedok ring bojone sing lanang bil kamali bil kalami kan omongan al jamili kang bagus. Nek omongan karo bojone sing basa ya wedok-wedok lanang lho sing tata krama. Cek dadi apik aja kereng-kereng padu saben dina. Wayab khas an khisali walidiha wa dini. Wayab khas lan apa rembukano sapa wong ya. Rembukano sapa zaujune kene an khisali walidia sanga tingkah polae wong tuane zaujah. Rembukan ya tentang wong tua lorone. Lanang biye bapakmu kaya apa dik? Sing wedok lah ibumu kaya apa kang? Bapak ne mbokne kudu setuju kabeh nalikane sampe jejodohan aja nganti lho. Apa cah? Wong kawin pak ne gak setuju, mbok ne gak setuju, ojo diterusno. Termasuk mana wadini lan agomo ne wali dia. Ne ape rabi ya wedok-wedok, ndolek wong mertua sing agomo ne ape. Lanang-lanang ne ape rabi, ape laki, ape rabi. Ndolek mertua sing agomo ne ape, ojo. Mertua sing senengane ngombe arak, ya ojo. Jo terusno mundak ketularan. Ikilah ndolek bojo sampe kaya ngono mau. Jongane mertua sing nyolongan sapi ono ae. Wa halu walidia wa dinia wa amalia. Min kisori wa di wa dini wa dini. Wa an kisori walidia wa hali walidi walidatia lantingae wong tua wedoke zaujah.
Walid wong tua lanang, walidah wong tua wedok. Mbokmu kaya apa nak? Kaya apa dik kok nak? Jo nganti sampean rabi lho cak oleh mertua wedok sing mblinge setengah mati. Muna apa dadi mala petaka? Apa wong durung wis gak sida ae. Wadini alam agamane walidatiha. Ndolek mertua sing agamane pinter, sing pinter ngaji. Apal Fatihah, apal kulhu, ojo mertua sing gak apal kulhu, ono ae. Bahkan wa amali yang kelakuan-kelakuane walidatiha. Ndolek mertua sing kelakuane api, ojo mertua sing beling-beling. Wis kabeh tata krama kabeh lho cah sampean titeni iki persane Quran hadis lho ndur mau. Adapun mar'ah utahe iki tata kramane bocah wedok ila khotoba nalikane ngelamar ha ing mar'ah. Arjo sapa wong lanang, nek sampean dilamar bocah lanang sampean kudu netepi tata krama. Lah tata kramane kaya apa? Siji min man min ahliha takmur merentau sapa rajul merentau keliru ya sapa mar'ah merentau sapa mar'ah man ing wong tak man bihi kang aman sapa mar'ah bihi kelawan man min ahliya so keluargane mar'ah mau. Dadi nek kapan cah wedok nek sampean dilamar bocah lanang ndolek lho calon keluarga sing aman. Sing gak ekere-ekeran maksud cah wong durung dadi bojone anteman-anteman sandal kok kebangetan. Dadi sampean ape lagi ape rabi temenan lo diselidiki keluargane bojo sampean. Keluargane calon bojo sampean. Aman tak kira-kira engko nang misoan ngepukan aja ingkana sodukon ingkana lamun ono sapa rajul ya minta min ahliya sodukon iku temen banget nek iso cayo ndolek bojo sing temen aja bojo sing beling aja sing beling. Ayas ala takono, ayas al an madhabil khotib wadinihi wakti kodihi. Sampai kaya ngonur. Ingkana sodukon, ayus ala beyo, yanto den takoni sapa rajul. Nek bojo saman wong temen saman takoni. An madhabil khotib songko tindak lakune wong kang ngelamar khotobae. Lho kaya apa? Apik tah sing ngelamar aku mau tata kramane. Nek sing melamar aku tata kramane apik berarti kena tak percaya. Wadini lak agamane khatib, khatib wong kang nglamar utawa calon bojo kena. Nah, calon bojo sampean agamane kuat apa gak ngunang beling. Wakti kodhe lan kepercayaan ing khatib kena dipercaya apa gak? Wa muru'ati lan tata kramane khatib, tata kramane apik apa gak iku diselidiki temenan nalikane ana wong nglamar dadi bojo sampean. Final sing dalem awak dhewe ning khatib wasidiki lan benering khatib piwak dhewe dalem janjine khatib. Wong iki iso netepi janji apa gak? Ngunang gak sapa? Ya sing ngelamar kanggo sampean bukan kanggo sing ngelamar tok tapi kanggo sampean. Sing dicalokno dadi bojo sampean iku wong temen apa wong beling kena dipercaya apa gak calon bojoku iku wedok titeni. Lho. Lah carane ngerti kaya apa watandulan ning alono. Sapa watandur min akroni ning alono sapa mar'ah ya. Min akroni min ak kriyai min akribai sanga keluarga-keluargane rajul kene khatib ya kene delok dhisik nek sampean dilamar bocah lanang keluargane iki sapa
Wah, keluargane senengane ngombe arak aja diterusno. Keluargane PKI PKI aja diterusno. Dadi keluargane sing nglamar sama diseleksi kon. Sopo sejatine? Waman yaghsahu fi baitihi. Waman lan wong yaghsah kang nata manhu ing rajul ya. Man wek rajul ja fi baitihi dalam omahe rajul mau. Takokno sing nontono omahe ku sapa? Ane sing nontono omahe ku waduh wong bling-bling aja diterusno pomong durung geger gendroyono. Temen-temene wa muadzabatihi pan oleh netepi. Wis rujuk rajur-rajur kabeh wae. Ala sholawati kan sholate rajul wa jama'a jama'ai rajul. Delok mertuane iku calon bojone sholate wis sempurna apa durung kunang gak tau jamaah gak tau sholat buyar saman wedok-wedok nek ndek bojo gak tau sholat blai wa nasihati fi tijarati wa sunati lan oleh mituturi rajul fi tijarati ing dalem dagangane rajul wa sunati lan penggaweane rajul. Delok maneh wedok-wedok nek sampeyan duwe calon bojo, dagangane kaya apa jujur ta, duwe toko kok ngunang bojoan, penggaweane apa, ngunang kuli. Nakale nyolongan sapi. Didelok dhisik wedok-wedok yo nek ape duwe bojo, wis apik ta. Penggaweane bojo sampeyan. Wayakunan ana para wa senenge mar'ah ya. Zaujah kene marah kene iku fi dini dalam urusan agamane rajul. Dadi sampean wedok-wedok seneng dikawin iku mergo agamane apik. Agama nomor siji. Oh iku agamane apik, tata kramane apik. Aja dunamali aja krana donyane rajul. Aku gelem dadi bojone iku engko donyane akeh lele-lele. Saman di la apa gamane gandeng no pirang-pirang gak karuan wong wedok buyar kabeh gak karuan. Delok ya wedok-wedok nek sampean dilamar bocah lanang apik tah tata kramane kaya apa keluargane. Aja urusan donya brunone, urusan nguri. Aufi sirati duna syuhrati. Utoe dalam tindak lakune rajul. Tindak lakune rajul duna syuhrati ora terkenali rajul. Jangan nganti ndolek bojo sing terkenal aja lho wedok-wedok ndolek bojo sing tindak lakune apik sing kelakuane apik. Takzimu ma'ahu alal qona'ah wa takunuri awamiri muti'ah. Takzimu nejo sapa zaujah ya so mar'ah ya kenek ma'ahu sartane rajul alal kona ing atase triman. Lho. Iku gampangane. Iki sing wedok aku tak dadi bojone wong iku aku tak triman. Kene uga diarteni, lho aku tak bojone iku muga wong iku triman. Gak kurang gak karuan. Nek bojo sing triman yo cekak geger gak karuan saben dinane. Engko bojone gak ana tepake. Watakunu lan ono sopo zaujah. Ono zaujah li awami mare piro-piro perintai zaujun. Muti atuniku manut. Diteni saman kudu manut ring perintai bojo-bojo sampean do. Walat saman wedok-wedok ni gak manut perintai bojo sampean. Lepis kadung dadi bojo ni salah ya. Nih. Fawa akadula akadu lil ulfah bahwa mungko utawi apa cah wis es muti'ah we muti'ah kadado sampeyan kapan nurut karo bojo sampean ngabukti ring bojo sampean cah wedok-wedok bahwa akadun lil ulfah bahwa mungko utawi apa enak-enak gini
akadulil ulfa. Wis makna murate te kelakuan iku akadul luwih ngukuhaken lil ulfah maring kasih sayang. Nek sampean wedok-wedok nurut marang bojo sampean, lanang-lanang sampean temen nata bojo sampean, wah iso rukun saiyek saeka praya. Soale gak ana melarat ngungkuri melarate. Lho jejodohan datan geger gendroyono gak rukun banta-bantan saben dina. Diteni cah wedok-wedok ngene iki. Lho nek rukun qanaah triman wa utiyat lil mawaddah. Lan den tekak napa qanaah lil mawaddah kanggo kasih sayang. Nek rukun iso dadi kasih sayang lho sampean wek bojone, lak penak ta cah. Esok-esok mikir sarapane, sore-sore makan-makan malame. Wah, nanti samane besok jejodohan nang rukun, saiyek saeka praya sukses sampean. Lho kaya apa? Lah sukses. Jambir ta aja. Iki ana sing kebangetan ya, diwaca ta gak enak ya. Adabul jima itu. Jima lan ana tata kramane. Sampe tahu? Gak tahu lanang-lanang. Diteni sesuk diulangno nek rabi sampean kudu ngumpuli bojone. Ngumpuli bojo arane jima. Ngumpuli bojo ana tata kramane. Tata kaya apa? Wis durung wayahe sesuk kuwi diterangno. Dah wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.